sakit. Ida khotama nalikane ngatamake sopo al abdu kawulo al qur'ana ing al qur'an sholat mongko nyuwunake ngapuro alaihi ing atase al abdu ing da khotmihi ing dalem nalikane khatamake ing Al-Qur'an sopo al-abdu sopo situna swida apane alfa malakin sewu malaikate rawaus liwatake gung hadis sopo at-Tailami Imam Tailami an Amr bin Syu'aib bin sangking Amr bin Syu'aib. Bismillahirrahmanirrahim. Ida khoroja nalikane mentu sopo ahadukum salah siji iro kabeh ila safarin maling maring lungo fal yuwaddi' mongko becik pamit sopo ahad fal yuwaddi' mongko becik pamit sopo ahad ikhwanahu ing pira-pira seduluri ahad fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku jailun anda dosaken sapa Allah anda dosaken sapa Allah fi duaihim ing dalem dungone ikhwanahu al barokata ing barokah rawahu Ibnu Asakir an Zaid Ibni Arqam. Ida dakhala nalikani mlebu sapa ahadukum salah siji ira kabeh ilal qaumi maring kaum fausia mongko den paringi kajembaran den paringi kajembaran sapa lahu ahad fal yajlis mongko becik lungguh sapa ahad fal yajlis mongko becik lungguh sapa ahad fa innama hiya mongko anging pestine utawi tawassu'ahu tulis piyambak tawassu'ahu iku karomatun keramat minallahi sangking Gusti Allah akroma kang musmulia ake hu ing ahad biha kelawan karomatun sopo ahuhu sedulure ahad al muslimu kang islam fa illam yusa mongko lamun ora den paringi kajembaran mongko lamun ora den paringi kajembaran sapa lagu ahad fal yang dur mongko becik ningali sapa ahad mongko becik ningali sapa ahad ausa aha ing luweh jembar-jembare kholqo tulis piyambak ing luweh jembar-jembare kholqo apane makanan panggonane fal yajlis mongko becik lungguh sapa ahad mongko becik lungguh sapa ahad fihi ing dalem ausa aha fihi ing dalem ausa aha nak diparingi kejembaran ya monggo langsung lungguh mawon mergo niku keramat saking Allah nak mboten diparingi kejembaran ya golek panggonan sing luweh luas rawa us ngriwayatake hung ing hadis sapa al haris imam haris
an Abi Syaibati Al-Khudri, sangking Abi Syaibah Al-Khudri, idza dakhala nalikane mlebu sapa ad-dhaifu tamu alal qaumi ing atase kaum, dakhala mongko mlebu sapa ad-dhaifu birizqihi kelawan gawa rizkine ad-dhaifu, wa idza kharaja lan nalikane mentu sapa ad-dhaifu, kharaja mongko mentu sapa ad-dhaif bimaghfirati dzunubihim kelawan gowo ngapura pira-pira dosane kaum, kelawan gowo ngapura pira-pira dosane kaum. Rawahu At-Tailami an Anasin, idza da'a nalikane ngajak sapa ar-rajulu wong lanang imra'atahu ing bojone ar-rajul ila firasyihi maring kasure ar-rajul fa'abat mongko nuli emoh sapa imra'atahu fa'bata mongko nuli sewengi sapa ar-rajul wa huwa utawi ar-rajul iku ghadbanu muring, iku ghadbanu muring alaiha ing atase imra'atahu la'anat mongko ngelaknat ha ing imra'atahu sapa al malaikatu malaikat hatta tusbiha sehingga isuk-isuk sapa imra'atahu hingga isuk-isuk sapa imra'atahu. Rawahu Ahmad an Abi Hurairah, jika ada laki-laki yang mengajak istrinya untuk melakukan hal-hal yang berkaitan dengan suami istri, ya, jima misalnya, tapi emoh, wong wedok emoh, lho napa kok ngguyu? Padahal wonge sehat. Wong wedoke sehat, tidak sakit dan tidak ada undur-undur. Lalu kemudian suaminya marah, maka perempuan tersebut akan dilaknat oleh malaikat sampai pagi. Nah, hadis ini jangan dipahami secara letterlek, secara bahasa saja. Ini yo saling memahami lah. Suami ini ngerti nak bojone kita lagi loro, lagi gak mood misalnya, ya rasah dijak gitu loh. Jangan mentang-mentang ada hadis ini langsung kemudian oh kowe tak dilaknat malaikat kok dik. Ya, saling memahami. Soalnya di sisi lain ada ayat Al-Qur'an wa asyiruhunna bil ma'rufi. Itu perintahe ning dalam Al-Qur'an wa asyiruhunna bil ma'rufi. Dan pergaulilah perempuan-perempuanmu itu bil ma'ruf. Dengan perbuatan yang baik. Di sisi lain juga ada hadis khairukum li ahlihi. Yang paling baik di antara kalian
adalah yang paling baik kepada keluarganya. Ya, jadi saling memahami saja. Jangan kemudian apa hadis ini dijadikan dalil untuk memaksa seorang istri. Nanti sampean kalau kuliah akan menemui teori baru yang dinamakan teori mubadalah. Mubadalah niku teori kesalingan. Teori kesalingan. Faqih Abdul Qadir itu namanya. Nah, bukunya itu Qiraah Mubadalah, sampulnya biru. Nantilah kalau ilmune wis rada dhuwur pas kuliah, sekali-kali diwaca nih. Teori kesalingan. Jadi tidak terkesan apa namanya? Budaya patriarki. Budaya patriarki bahwa seorang laki-laki itu harus selalu unggul daripada perempuan. Tidak. Laki-laki dan perempuan itu sama di mata Allah. Yang membedakan itu ketakwaannya. Ngono kuwi. Sekarang ini kan ada beberapa lah ya, kitab-kitab yang agak-agak merendahkan kaum wanita. Salah satunya itu kalau sampean baca Uqudul Lijen. Nah, itu kitab kon menghormati laki-laki terus iku pokoke. Wong wedok kudu manut iku. Itu perlu dikaji lagi lah. Pakai teori mubadalah. Nantilah nek wis dhuwur akan mendapatkan pandangan baru, perspektif baru. Ya ora apa-apa, ilmu itu luas. Rasa saklek belajar yang banyak, membaca yang banyak buku, jangan satu buku saja. Bismillahirrahmanirrahim. Limau. Idza du'iya. Nalikane den undang. Sopo ahadukum salah siji ira kabeh. Ilal walimati maring walimah. Fal ya'ti mongko becik nekani sopo ahad. Ha ing walimah. Rawaus ngliwatake ngadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Nah ono walimah ya ditekani, wajib hukumnya ini. Kalau melihat redaksinya. Walimah apa saja? Walimah hitan, walimatul tasmiyah, walimatul arus. Pernikahan koncone nikah ya, nak diundang, nak iso teko. Bismillahirrahmanirrahim. Idza dakhala nalikane mlebu sapa ahadukum salah siji ira kabeh al masjida ing masjid fal yarka mongko becik salato sapa ahad mongko becik salato sapa ahad rakaataini ing rong rakaat qabla ayat lisa ing dalem sak durunge yen to lungguh sapa ahad qabla ayat lisa ing dalem sak durunge yen to lungguh sapa ahad rawaus ngriwayatake ing hadis sapa al jama'atu jama'ah idza taqala nalikane mlebu apa syahru ramadhana wulan ramadhon futihat mongko den buka apa abwaabus samai piro-piro lawange langit wahul liqot lan dikancing apa abwaabu jahannam piro-piro lawange neraka jahannam wasul silat lan dirantai sopo asyayatinu piro-piro setan kabeh rawahu asyaykhani. Nah ini bulan Ramadan, jika datang bulan Ramadan maka dibuka seluruh pintu-pintu langit, artinya dungono, perbanyak doa di dalam bulan Ramadan. Wahul liqot abwaabu jahannam, lawang-lawang jahannam itu ditutup. Wasul silat
asyayatinu. Di dalam riwayat lain pakai kalimat wasufidat, itu tidak wasul silat, dirantai. Nah, dalam memaknai ini, dalam memaknai kata-kata wasul silat itu, ulama memiliki beberapa pendapat itu. Karena kalau dimaknai secara harfiah, kalau dimaknai secara bahasa tok, ini koyok-koyok tidak nyambung dengan keadaan yang terjadi saat ini. Mengapa? Ya karena jari ini setan-setan dibelenggu. Kok masih ada orang-orang di bulan Ramadan masih mengerjakan maksiat, masih mengerjakan beberapa hal yang dapat menggugurkan pahala puasa, koyok ngerasani adu domba, bohong, sumpah palsu, dan lain sebagainya. Wonten boten, tasih wonten boten, tasih. Nah, terus cara memahami ini bagaimana? Jari ini setan dibelenggu. Nah, ini ulama memiliki berbagai pendapat. Salah satunya bahwa yang dibelenggu niki setan-setan yang top-top saja, sing paling berpengaruh, sing rendahan-rendahan masih ada, masih berkeliaran. Ada yang memaknai seperti itu. Ada yang memaknai wasul silatis sayatin itu pengaruh setan terkurangi di bulan Ramadan, karena umat Islam fokus untuk mengerjakan hal-hal positif di bulan Ramadan, kayak ngaji, tadarus, terawih, dan lain sebagainya. Terkurangi pengaruh setan itu, terkurang. Ada yang memaknai seperti itu. Ada yang memaknai bahwa setan itu terdiri dari dua jenis. Ada setan yang berbentuk jin dan ada setan yang berbentuk manusia. Laiki iki setan yang berbentuk manusia iki sing luwih akeh iki, ya toh. Wong-wong sing masih mengikuti hawa nafsunya ini. Ayatnya sudah jelas, minal jin nati wan nas, ikutin surat An-Nas yang mbok waca pas witir gitu. Minal jin nati wan nas, dari setan-setan yang berasal dari golongan manusia. Ya ini masih banyak. Jadi jangan dipahami secara harfiah saja. Ini kiasan. Wasul silatis sayatinu ini adalah kiasan. Bahwa ternyata di bulan Ramadan pun masih banyak maksiat-maksiat yang terjadi, yang dilakukan oleh para umat Islam. Itu. Tugas kita bagaimana? Ya sudah, kita ya tetap memerangi, terutama memerangi hawa nafsu dewi. Karena musuh yang paling nyata bagi kita itu ya setan itu. Musuh yang paling nyata bagi kita itu adalah setan. Apalagi ini pas bulan Ramadan, jadikan momentum, kesempatan yang pas ini untuk memerangi setan. Paham mboten? Wasul silatis sayatinu. Jadi nak ditakoni, lho jari ini setan dibelenggu ning bulan Ramadan, kok masih ada maksiat banyak? Oh niki wasul silatis sayatinu ini maknanya banyak, gitu. Ulama berbeda pendapat. Jadi jangan dimaknai secara harfiah saja, secara letter leg gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ro'a, nalikane ningali sapa ahadukum, salah siji ira kabeh, arru'ya ing ngimpi, yakrohu kang sengit sapa ahad,
ha ing arru'ya yakrohu kang sengit sopo ahad ha ing arru'ya fal yabsuk mongko becik ngidu sopo ahad mongko becik ngidu sopo ahad an yasarihi sangking arah kiwone ahad sangking arah kiwone ahad salasan kelawan kaping telu wal yasta'id lan becik nyuwun bahu reksa sopo ahad nyuwun bahu reksa sopo ahad billahi kelawan Gusti Allah minas syaitoni sangking setan salasan kelawan kaping telu wal yatahawal lan becik noleh sopo ahad anjambihi sangking lambunge ahad alladhi yojambihi kana ono sopo ahad iku alaihi ingatase alladhi rawahu muslimun anjabirin ida ro'a nalikane ningali sopo ahadukum salah siji iro kabeh arru'ya ing ngimpi yuhibbu kang demen sopo ahad ha ing arru'ya fa innama hiya mongko angin pestine utawi arru'ya iku minallahi sangking Gusti Allah fal yahmad mongko becik muji sopo ahad muji sopo ahad Allaha ing Gusti Allah alaiha ing atase arru'ya wal yuhadis lan becik nyerita ake sopo ahad biha kelawan arru'ya wa idza ra'a lan nalikane ningali sopo ahad ghoiro dhalika ing sakliyane mengkono-mengkono yuhibbuha mimma sangking perkoro yakrohu kang geting sopo ahad hu ing ma fa innama hiya mongko angin pestine utawi arru'ya iku minas syaitoni sangking setan fal yasta'id mongko becik nyuwun bahu reksa sopo ahad billahi kelawan Gusti Allah walayatkur lan ojo nutur sopo ahad ha ing arru'ya li ahadin maring wong swiji fa innaha mongko sak temene arru'ya iku la tadurru ora mbahayani apa arru'ya hu ing ahad iku la tadurru ora mbahayani apa arru'ya hu ing ahad rawahu al-Bukhari an Abi Sa'id wa idza ra'aitum nalikane weruh sapa sira kabeh nalikane weruh sapa sira kabeh amudan ing saka ahmaro kang abang ming kibalil masyriqi saking arah wetan fi syahri ramadhana ing dalem wulan ramadhan fadhahiru mongko padha nyimpena sapa sira kabeh to'ama sanatikum ing pangan setahun ira kabeh to'ama sanatikum ing panganan setahun ira kabeh fa innaha mongko sak temene sanatikum iku sana tujuin
taun ngeleh. Rawahu At-Tabrani. Idza ra'a nalikane ningali sapa ahadukum salah siji ira kabeh janazatan ing janazah illam yakun lamun ora ono sapa ahad iku masyian wong kang laku ma'aha sartane janazah falyakum mongko becik ngadeg sapa ahad hatta yukhallifa sehingga manggonake mburi sapa ahad ha ing janazah au tukhallifa utawa manggon mburi sapa janazah hu ing ahad auto doa utawa den selehake sapa jenazah ming qabli an tukhallifa saking sadurunge yen to manggon mburi sapa jenazah hu ing ahad rawahu al-Bukhari wa Muslim idza ra'a nalikane ningali sopo ahadukum salah siji ira kabeh imro'atan ing wong wadon hasna'a kang ayu rupane fa'ak jabat mongko gawo ake sopo imro'ah hu ing ahad falyakti mongko becik nekani sopo ahad ahlahu ing bojone ahad fa innal bud'a mongko sak temene farji iku wahidun siji wa ma ahalan iku sartane ahlahu mislul ladhi utawi sepadane rasa ma'aha sartane imro'ah ma'aha sartane imro'ah rawahu al-Khatib an Umar podo rasane walaupun ayu ya konekani bujune nah ana wong ayu lewat wis tekani bujune podo rasane mbek bujune idza ra'a nalikane ningali sopo ahadukum salah siji ira kabeh bi akhihi kelawan seduluri ahad balaan ing coba fal yahmat mongko becik muji sopo ahad Allaha ing Gusti Allah wala yusmi lan ojo aweh krungu sapa ahad hu ing akhihi dalika ing mengkono-mengkono hamdin dalika ing mengkono-mengkono hamdin ditulis piyambak rawahu Ibnu Najari an Jabirin na ono sedulure kena balak maca alhamdulillah tapi aja dikrungokke ning ngarepe sedulur ira sampean muji alhamdulillah mergo sampean tasih diparingi selamat ora kaya sedulure sampean sing kena balak bismillahirrahmanirrahim idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh ar-rajul ing wong lanang yakta dukang ngulinake sapa ar-rajul al-masajida ing pira-pira masjid fashadu mongko padha nekseni sapa sira kabeh lahu maring ar-rajul bil imani kelawan iman rawahu al-Baihaqi an Abi Sa'idin idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh al-hariqa ing omah kang kobong
Fakat biru mongko podo moco takbir sopo siro kabeh. Fa inna takbiro mongko sak temene takbir iku yutfi'u bisa mateni kono opo takbir, bisa mateni opo takbir hu ing al-hariq. Rawahu Ibnu Asakir. Ida arada nalikane ngarepake to ngersakake sapa Allahu Gusti Allah bi kaumin kelawan siji kaum su'an ing keolonan ja'ala mongko dadosake sapa Allah amrohum ing perkorone kaum ila mutsrafihim maring wong kang mewahi kaum rawahu ad-dailami. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah terhadap satu kaum kejelekan, maksudnya barang siapa yang mana Allah itu menghendaki kejelekan bagi kaum itu, maka dia, maka Allah akan menjadikan perkaranya itu di tangan-tangan orang yang mewah, orang-orang yang hanya mengejar dunia. Yo elek ngono lho maksudnya. Idza sa'altum nalikane jaluk nyuwun sapa sira kabeh Allaha ing Gusti Allah fas'alu mongko padha nyuwuna sapa sira kabeh hu ing Allah bibutuni akafikum kelawan piro-piro jerune epek-epek ira kabeh kelawan piro-piro jerune epek-epek ira kabeh wala tasalu lan aja nyuwun sapa sira kabeh hu ing Allah biduhuriha kelawan jabane akafikum sumala taruddu nuli ojo ambali ake sopo siro kabeh ha ing akafikum hatta tamsahu sehingga podo ngusap sopo siro kabeh biha kelawan akafikum wujuhakum ing piro-piro wajah iro kabeh. Fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku ja'ilun andadosaken sapa Allah fiha ing dalem akafikum ora fiha ing dalem butuni akafikum barokatan ing barokah. Rawahu Abu Dawud. Engko napa tulisane sampean? Rawahu napa? Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sa'ala nalikane nyuwun ta njaluk sapa ahadukum salah siji ira kabeh robbahu ing pangerane ahadukum mas'alatan ing panyuwun fata arrofa mongko nuli weruh sapa ahad al ijabata ing ngijabah ing terkabul fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat ing lafat alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat maknane alhamdu tawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah
alladzi bi ni'matihi kang kelawan sebab nikmate Allah tatimmu dadi sampurna apa as-solihatu pira-pira perkara bagus waman utawi sapa wonge lamun iku abto'a kendu utawa lambat andhu sangking man apa dalika mengkono-mengkono al-ijabah fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad alhamdulillahi ala kulli halin ing lafad alhamdulillahi ala kulli halin alhamdu tawi sekabihani puji ikulillahi kagungani Gusti Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah rawahu al-Baihaqi an Abi Hurairah. Nak keinginane terkabul mocoho alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimus sholihat. Nak keinginane koyok-koyok suwi ora dituruti Gusti Allah ya tetep moco alhamdulillah. Alhamdulillah pripun? Alhamdulillahi ala kulli halin. Idza sarrat nalikane nyenengake ka ing sira apa hasanatuka kaapian ira wasaat lan nyusahake ka ing sira apa sayyiatuka lakon ala ira fa anta mongko utawi siro iku mukminun wong kang iman rawahu adiyau an abi umamata. Ida samaitum nalikane aweh jeneng sopo siro kabeh alwalada ing anak muhammadan ing jeneng muhammad fa akrimu mongko padha mulyakake sapa sira kabeh mongko mulyakno sapa sira kabeh hu ing walad wa ausiu lan aweho kajembaran sapa sira kabeh lahu maring walad fil majlisi ing dalem panggonan lungguh wala tuqbihu lan aja ngolo-ngolo sapa sira kabeh wala tuqbihu lan aja ngolo-ngolo sapa sira kabeh lahu maring alwalad wajhan ing wajahe rawahu al-khatib an aliyin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syaribtum nalikane ngombe sapa sira kabeh al-ma'a ing banyu fasrobu mongko ngumbio sopo siro kabe hu ing alma mason hale nesep wala tasrobu lan ojo ngumbi sopo siro kabe hu ing alma abban hale ngoko fa innal abba mongko sak temene ngoko iku yurisu bisa nimbulake apa al-abba al-kubada ing loro kembung rawahu ad-dailami. Idza sholla nalikane usolat sapa ahadukum salah siji ira kabeh falyusolli mongko becik sholat sopo ahad mongko becik sholat sopo ahad sholata muwaddi'in kelawan kaya sholate wong kang pamit
sholata muwaddiin kelawan kaya sholate wong kang pamit, sholata man ya sholate wong, laya dunu kang ora nyono sapa man annahu ing sak temene man iku yarji'a bakal bali sapa man ilaiha maring salat abadan ing dalem selawase. Nak sholat bayangke sholat itu terakhir kamu. Rawahu ad-Dailami an Ummi Salmata. Ida sholat nalikane sholat sopo almar'atu wong wadon khomsaha ing limang wektune almar'ah, khomsaha ing limang wektune almar'ah, wasomat lan poso sopo almar'atu syahroha ing wulan Ramadhani almar'ah, wahafidot lan jogo sopo almar'ah farjaha ing farjini almar'ah, wa ato'at lan na'ati sopo almar'ah, na'ati sopo almar'ah zaujaha ing bujuni almar'ah, dakholat mongko melebu sopo almar'ah aljannata ing suwargo. Rawahu al-Bazzaru an Anasin. Idza duyiat nalikane disia-siaake, disia-siaake opo al-aman, al-amanatu amanat, fangtadir mongko nunggu sopo siro as-sa'ata ing tekane dino kiamat. Kala ngucap sapa rawi, kaifa hale iku kepriye idha'atuha utawi niyak-niyakake amanah ya Rasulullah he utusane Allah. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, idza usnida nalikane din serahake opo al-amru perkoro ila ghairi ahlihi maring liyane ahline al-amru, fangtadir mongko nungguo sopo siro as-sa'ata ing tekane dino kiamat. Rawahu al-Bukhari, bisa diartikan tekone dino kiamat, bisa diartikan tunggulah kerusakannya atau kehancurannya. Jika ada perkara diserahkan kepada yang bukan ahlinya. Idza daraba nalikane wis mukul sapa ahadukum salah siji ira kabeh, fal yajtanib mongko becik ngadohi sapa ahad, mongko becik ngadohi sapa ahad al-wajha ing wajah. Rawahu al-Bukhari. Kalau terpaksa, terpaksa memukul untuk atau dalam rangka mendidik ya, itu jangan sampai memukul wajah. Karena wajah itu adalah anggota terpenting. Idza tola'at nalikane wis mentu opo as-suraya lintang suraya, amina mongko aman sopo azari uwong kang nanem minal ahadi sangking omo, sangking omo minal ahadi sangking omo. Rawahu at-Tabrani. Ida tonat nalikane nyuworonging
Ida tonat nalikane nyuworonging opo udulu ahadikum kuping salah siji ira kabeh kupinge sampean ana swara nging lah kuwi fal yakur mongko becik nyebut sapa ahad ni ing ingsun nabi wal yusalli lan becik selawat sapa ahad alaya ing atase ingsun nabi maca selawat nak kupinge ana swara nging wal yaqul lan becik ngucap sapa ahad dzakarallahu man dzakaroni bi khairin ing lafadz dzakarallahu man dzakaroni bi khairin dzakaro mugi-mugi nutur sapa Allahu Gusti Allah man ing wong dakaro kang wis nyebut sapa man ni ing ingsun bi khairin kelawan kebagusan rawahu Ibnu Adiyin an Abi Rafi idza atosa nalikane wis wahing sapa ahadukum salah siji ira kabeh fal yaqul mongko becik ngucap sapa ahad Alhamdulillahi Rabbil Alamin ing lafad Alhamdulillahi Rabbil Alamin maknani diwe apal ki wal yakul lan becik ngucap lahu maring ahad sopo ahuhu seduluri ahad au sahibuhu utawa koncone ahad yarhamukallahi ing lafat yarhamukallah yarhamukallahu ing lafat yarhamukallah yarhamu mugi-mugi pareng rahmat ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah ida qala nalikane ngucap sapa akhuhu lahu maring ahad yarhamukallahu ing lafat yarhamukallahu fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad yahdikumullahu ing lafat yahdikumullah wa yuslihu balaku yahdi mugi paring petunjuk kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wa yuslihu lan gawe bagus sapa Allah balakum ing tingkah ira kabeh rawahu Abu Dawud wan Nasa'i ida arofa nalikane weruh sapa al-gulamu bocah cilik yaminahu ing arah tengene al-gulam min shimalihi saking arah kiwone al-gulam famuru mongko perintah sapa sira kabeh hu ing al-gulam bisolati kelawan sholat rawahu Abu Dawud ida ad-domat nalikane ngagung-ngagungake sopo umati umat ingsun ad-dunya ing dunyo nuziat mongko den cabut minha sangking umati opo haibatul islami kemegahani islam wa ida tarokat lan nalikane ninggal sopo umati al amro ing perintah bil ma'rufi kelawan agawe bagus wan nahyalan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar khurrimat mongko den haromake sapa ummati barokatal wahyi ing barokai wahyu rawahu at-Tirmidzi ida kulta nalikane ngucap sapa sira li sahibika maring kanca ira
yaumal jumu'ati ing dalem dino jum'at, ansit ing lafad ansit, wal imamu alai utawi imam iku yahtubu khutbah sopo imam, faqad lahouta mongko temen-temen usio-sio sopo siro. Rawahu al-Bukhari jum'atane sio-sio walaupun hanya berkata ansit menengo, imame pas khutbah ngomong menengo, nah, ngono kuwi wis sia-sia, maksudnya sia-sia ya sudah tidak ada pahalanya itu jum'atannya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qala nalikane ngucap sapa al-abdu kawula ya rabbi ya rabbi ing lafadz ya rabbi ya rabbi, qala mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah labbaika dalem abdi he kawula ingsun sal nyuwuna sapa sira, sal nyuwuna sapa sira tukta mongko bakal den paringi sapa sira. Idza rawahu Ibnu Abid Dunya an Aisyah, idza qoma nalikane wis ngadeg sapa al abdu kawula fi salatihi ing dalem salate al abdu, durro mongko den sawurake, mongko den sawurake apa albirru kebagusan, ala roksihi ing atase sirae al-abdu, hatta yarka'a singgo rukuk sopo al-abdu, fa'idha roka'a mongko nalikane rukuk sopo al-abdu, alamat mongko ngungkuli hu ing al-abdu apa rahmatullahi rahmate Gusti Allah, hatta yasjuda sehingga sujud sapa al-abdu, wasajidu utawi wong kang sujud iku yasjudu sujud sapa as-sajid ala qadamayillahi ing atase delamaan lorone Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah, fal yas'al mongko becik nyuwuna sapa sajid, wal yargob lan becik andepe andepeo sapa sajid. Rawahu Sa'id ibni Mansur an Abi Amar mursalan, ini dimaknai ala qadamayillahi ta'ala itu dimaknai saking dekatnya hamba dengan Allah subhanahu wa ta'ala ketika posisi sujud, makanya ketika posisi sujud dungo jalu'o karena itu adalah posisi terdekat seorang hamba dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dimaknai ala qadamayillahi, ini makna kiasan juga, ora dimaknani delamaan lorone Allah, ora, kiasan saking dekatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qara'a nalikane smoco sapa Ibnu Adam anak Adam as-sajdata ing ayat sajdah, fasajada mongko nuli sujud sapa Ibnu Adam, iktazala mongko nyingkir sapa as-syaitonu setan, yabki hale sedih sapa as-syaiton, yakulu ngucap sapa as-syaiton, ya wailahu aduh ciloko ingsun,
Ya wailahu aduh ciloko ingsun umiro den perintah sopo ibnu adama anak adam bis sujudi kelawan sujud fasajada mongko nuli sujud sopo ibnu adam falahu mongko iku kedui ibnu adam al jannatu utawi suwargo wa umir tulan den perintah sopo ingsun setan bis sujudi kelawan sujud fa aso itu mongko nuli durhoko sopo ingsun nuli durhoko sopo ingsun fali mongko iku kedui ingsun annaru utawi neroko rawahu muslimun an abi hurairata idha ukimat nalikane den jumenengi opo as sholatu sholat fala taktu mongko ojo teko sopo siro kabeh ha ing as sholat wa antum utawi siro kabeh iku tasba'una podo melayu sopo siro kabeh waktu lan nekanono sopo siro kabeh ha ing as sholat wa antum utawi siro kabeh iku tamsuna podo melaku sopo siro kabeh wa alaikum lan iku tetep ingatase siro kabeh as-sakinatu utawi anteng fama mongko utawi bareng adroptum kang wus menangi sopo siro kabeh fasallu mongko iku sholato sopo siro kabeh wa ma utawi bareng fata kang pot opo ma kum ing siro kabeh fa'atimu mongko iku nyampurnaake sopo siro kabeh rawahu al-Bukhari wa Muslim idha ukimat nalikane den jumenengi opo as-sholatu sholat fakabir mongko takbiro sopo siro summakro nuli moco sopo siro ma ing perkoro tayassara kang dadi gampang apa ma tayassara kang dadi gampang apa ma maaka sartane ira nyatane minal qur'ani sangking qur'an sumarka nuli ruku'o sapa sira hatta tatmainna sehingga tumakninah sapa sira rokian hale wong kang ruku sumarfa nuli tangio sopo siro hatta tak tadil sehingga ngadek jejek sopo siro ko iman hale wong kang ngadek sum masjid nuli sujuto sopo siro hatta tatmainna sehingga tumakninah sapa sira sajidan hale wong kang sujud sumarfa nuli tangio sapa sira hatta tatmainna sehingga tumakninah sapa sira jalisan hale wong kang lungguh sumasjud nuli sujuto sapa sira hatta tatmainna sehingga tumaknina sapa sira sajidan hale wong kang sujud summaf'al nuli nglakonana sapa sira nuli nglakonana sapa sira dzalika napa niku namine dalika ing mengkono-mengkono al-madkur mau sing disebut fi sholatika ing dalem sholat iro kulliha yo sekabehane kullaha kullaha napa kulliha niki li kulliha yo sekabehane
solatika kuliha yuskabihani solatika rawahu al-Bukhari wa Muslim. Idza kurriba nalikane den parekake ila ahadikum maring salah siji ira kabeh apa ta'amuhu panganane ahad wa fi rijlaihi lan iku tetep ing dalem sikil lorone ahad na'lani utawi sandal loro fal yang zi mongko becik nyopoto sopo ahad mongko becik nyopoto sopo ahad na'laihi ing sandal lorone ahad fa innahu mongko sak temene fal yang zi iku arwahu luweh ngepenakake apa falyanzi lil qodamaini maring dlamaan sikil loro wa huwa utawi falyanzi iku minas sunnati sangking sunnah copot sandale nek ana panganan teko. Rawahu Abu Ya'la an Anasin idza kasurat nalikane wis akeh apa dunubul abdi piro-piro dusone kawulo falam yakun mongko ora ono ikulahu kedui al abdi minal amali sangking ngamal apa ma perkoro yukafiru kang bisa ngelebur apa ma yukafiru kang bisa nglebur apa ma ha ing dunub ibtala mongko paring coba hu ing abdi ibtala mongko paring coba hu ing abdi sapa Allahu Gusti Allah bil huzni kelawan susah liukafiro supaya nglebur sapa Allah ha ing dunub anhu saking abdi. Rawahu Ahmad an Aisyata idza kana nalikane ana apa akhiruz zamani akhir zaman kana mongko ana apa kiwamu dinin nasi jejeke agamane manungsa apa kiwamu dinin nasi jejeke agamane manungsa wa dunyahum lan dunyane annas iku ad-darohima tarfaul isma wa tangsibul khobar iku ad-darohima piro-piro dirham wa danani rolan piro-piro dinar rawahu At-Tabrani idza mata nalikane wis mati sapa waladul abdi anake kawula kala mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah ta'ala hale maha luhur sapa Allah limalaikatihi maring malaikate Allah dawuh napa qobattum walada abdi ing lafat qobattum walada abdi maknane qobattum wis mundut sapa sira kabeh walada abdi ing anak kawula ingsun fayaquluna mongko padha ngucap sapa malaikat na'am jih fayaqulu mongko dawuh sapa Allah qobattum wis mundut sapa sira kabeh samrota fuatihi ing wohe atine abdi
samrota fuadihi ing wohe atine abdi. Fayakuluna mongko podo ngucap sopo malaikat. Naam jih. Fayakulu mongko dawuh sopo Allah. Madha ing apa? Kala ngucap sopo abdi kawula ingsun. Fayakuluna mongko podo ngucap sopo malaikat. Hamida usmuji sopo abdi ka ing panjenengan. Wastarja'alan moco istirja. Moco inna lillahi wa inna ilaihi roji'un sopo abdi. Fayakulu mongko dawuh sopo Allahu Gusti Allah. Ta'ala hale moho luhur sopo Allah. Ibnu banguno sopo sira kabeh. Li abdi krono kawulo ingsun. Baitan ing omah. Fil jannati ing dalem swarga. Wasammu lan padha ngaranana sapa sira kabeh. Padha ngaranana sapa sira kabeh hu ing baitan. Baital hamdi ing aran baital hamdi. Rawahu At-Tirmidzi an Abi Musa. Idza mata nalikane wis mati sapa al insanu manungsa ing kota'a mongko pedhot apa amaluhu amale al insan illa min salasin kejaba saking telu sodakotin ya sodakoh jariyatin kang lumaku ganjarane au ilmin utawa dungo kok dungo au ilmin utawa ilmu yung tafa'u kang den alap manfaat opo bihi ilmu yung tafa'u kang den alap manfaat opo bihi ilmu awaladin utawa anak solihin kang soleh yad'u kang dungo sopo walad lahu maring alwalidaini. Rawahu Muslimun. Ida nazala nalikane tumurun bikum kelawan sira kabeh opo karbun susah au jahdun utawa payah au balaon utawa bilahi fakulu mongko ngucapo sapa sira kabeh Allahu utawi Gusti Allah iku Rabbuna pangeran kita la syarika ora ana sekuton iku mawujud lahu kedue Allah. Rawahu Al-Baihaqi an Ibni Abbasin. Idza nadhara wallahu alam bisawab.